Salin. Gak usah, wis ape bubuk kok. Nek ape bubuk lagi nganggo daster ya menes nganggo daster kok salin ya wis gak usah. Wis kuwi lah wong seneng diapakno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya Allah. Wis selesai. Intan gelem gak duduk ning kene nunggu niki? Apa nek gak dolekno tutup plastik do piring plastik ya. Ibu minta tolong piring plastik lalere ra umum akeh. Wis gak masak iki pemirsa iki enek Ki opo tak ngene ya? tahu, telur, sambal goreng kentang, sate, mie. Iki sambel kecap. Iki kerupuk. Tak bukae. Kerupuk. Iki lho nduk lalere iki enek siji iki lho. Tak bukae. Kita menunggu berbuka puasa. Duh, kok wis mbok buka lah nduk kerupuk maksudem piye? Ya mlempeng no. Kecuali nek wedang panas mbok buka. Lah nek apa kerupuk mbok buka ya mlempem no. Berarti Intan juga no tutup ibu mah. Ndak tak ngene. Mosok sampai engko menjelang nganu ngono terus. Lho kalau wis adzan, wis dang dang. Ya, wis dang bismillahirrahmanirrahim. Ibu juga no ngombe banyu putih. Kunciku hilang pemirsa, hilang yang kesekian kali sesuk nganunin neh. Mbah aku apa katut Sriwi Kutil mau ya pemirsa yo. Bingung iki lho, kunci montor iki kok ya ping 7 ilangem lah yo. Sing asli loro. Terus ndandakno, terus aku moro ning tukang kuncine. Oh alah yo. Kena apa kok men ilang ae to ya kunci. Aku ki kok dadi wong kok pikun to yo. Ya Allah. Saya nanti ngombene banyu anget. Oke, Ibu juga no piring, Dok. Selamat berbuka puasa. Oke. Dan goreng udah kan. Agak gimana ya? Aku gak mbok juga no sego. Iki karepku nek piring plastik kan tak tutup nang ngene lho, Dok. Lah. Gak aku tak njukuk dhewe ae. Wis tak nduk saiki ae. Wis mbok batalno. Mbok batalno wong yo urung mbok iseni to, Nduk. Bismillahirrahmanirrahim. Iki sayure. Sayur ayam. Iki mang sayur momoh tempe nggih pemirsa. Sapa sing pengen monggo rene. Sendoke iki nganu nduk sepurane ya ndek mang keri ning omahe Pak Lurah 5, terus ning gone Mbah RT Mbah Mus Kurmang 4. Terus keri ning Bojonegoro ning gone dokter gigi mang keri 4. Yo bismillahirrahmanirrahim. Mlebu gelammu mlebu ki lho kontal kandul. Ya Allah, laler kena opo yo. Aku tak pirekno kok mako. Dek maki padahal ya ora enek pemirsa, dade ora enek. Begitu. Wah. Iki langsung Anek lalere. rem melok tampil. Wes ibu tak omani ya. Mine. Gak usah ibu gak mie, aku pengen iki lho, Dok. Seger kita ya. Tahunya masih, Dok. Masih banyak. Nanti tak iseni banyak. Wes, iki nek sambal goreng kentang tak tulis ngisor kene ya, Nduk ya. Karena apa? Laler ki nek sate. Monggo pemirsa. Iki lepas sik Dok, tulung ya mlebu ning aman terus. Iya. Nah, wes kok kita kayak. Baik, maaf. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakal sumdu abika amantu ala rizkika abdur rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Barik lana bima razaqtana wa qina adzabannar. Seibu bersatan atau kipasangan tak adem rene tak jero sik. Coba tapi Ya nek gak ngono anu Nduk, luar iki. pelan-pelan ae. Lho, ijik tetep Nduk. Padahal ya ora nek sampah wis dibuati. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Alhamdulillah ya Allah. Ada nih Bu. Mau gak berbuka ya?
pitik dek malah mbek mie lho. Ya aku tak panganin dhisik, tapi kosek aku pengen mangan tahu ya. Boleh, boleh. Momok tempe. No. Ya kayak tempe lah. Yaya ambek Yuni. Kita Pelan-pelan sampai tutup deh. Begitu belum? Bukan bos. Tak salah tenang. Minuman di pengucap. Ini minumnya. Enak lah rasanya esnya. Alhamdulillah. Rasa apa yang kecilnya lali aku. Campur. Aku pancen gak njaluk legi pemirsa tadi. Manisnya mondo-mondo ya tadi. Betul. Diaduk dulu. Ibu kan gak roh yo Tan yo. Ibu gak roh tak deloki. Lho, mau untuk 3 menit Tan, gawe konten 3 menit ning HP sing sijine kuwi mau, penyimpanan penuh. Iki tak buat Dadi yo mau untuk 3 menit tok Tan. Terus loro mati dhewe sampai bar tak kira lak yo nganu leh pemirsa, ki lho langsung pun penuh. Dapat pira menit ki Mang? Lho. Gitu. Langsung mati, Dok. Nanti ring sih. Apa mati mak kelinting ya? Nah, ini pemirsa saya cuma dapat pirang menit deh niki. Mbah pirang menit pokoknya. Mbah 3 menit mbah pira? Tak delok, tak kira tadi sudah 22 menit lebih toh. Ternyata mati. Oh, ini lumayan ini loh pemirsa. Dapat 4 menit ya, 4 menit. Terus nambah golek 16 sih terus ngonten apa ya Tan ya? Ya wis aja ngombe sik Ibu, tak ndelok Ibu mbliur-mbliur lah konten Tan. Gawe teh yo lali gak tak anu pemirsa yo. Ini teh ajaib ki ada dari peninggalan dinasti Tang Ting Tung Blung nggih. Dadi tak umbah pun nggih wis ngantek pesok kabeh tapi wong jenenge cinta yo. Kadung cinta piye itu dari dinasti Tung Tung Blung. Mbah dinasti oponya aku konten nek ngono aku golekno 10 menit apa pira. Pokoke Ibu mbah model piye nganu konten ya. banyu. Tak bisa ninah aku banyu nih. Iya, Sek. Jadi aku tak cerita ya, Tan. Apa? Bu tak cerita. Apa? Gagal. Lah ya kuwi mau wis tak pasang, tak kira kuwi mau wis 22 Ternyata penyimpanan Anda penuh, wis mati. Jadi iki mau aku maem karo Intan, bercerita karo Intan tentang hal-hal yang lucu. Cuma wis muspro pemirsa. Wis muspro jadi gak ada videonya.
HP mati dengan sendirinya, saya tidak tahu karena orang nganggo kamera depan, kamera depan kan roh nek mati yo. Kuwi nganggo kamera belakang ini. Lho, wis mati HP ini, penyimpanan Anda full. Aku lali urung tak memori urung tak buati. Dadi mang yo sedina yo riwa-riwi terus ngeterno mbek Makja terus ini. Wis pokoknya sacet buat. Tapi alhamdulillah wis bersyukur wis iso bacaan kirim doa. Nggih pemirsa nggih, wis ngono ae aku seneng. Sesuk karek resik-resik, sesuk niliki bude sing gerah, sesuk niliki bayi, sesuk jadwale bagi. Niliki sapa iki? Gak usah kepo tan. Soalnya nek rumah sakit yang ICU itu tidak boleh banyak-banyak. Dan kamu pun nek dijak ning rumah sakit kan gak seneng, mesti ngajak mulih terus. Ayo Bu. Mulih ya nggak mulih itu daripada ibu ning rumah sakit awakmu gegeri ya toh. Mending gak usah melok, tak aku mbek bundai. Tak kira Mama Susi bojak lambas Ya Mama Susi yo nunggoni bayi, engko nek pamane ibu ning omah, engko genten Mama Susi sing niliki. Dadi bayi jangan sampai ditinggal sendirian. Seumpama Mama Susi ning cepu apa bunda ning ndi, engko genten ibu sing mancep ning kono. Engko nek ibu genten makarya ngeplok, golek rezeki Intan, yo genten Bunda Dewi mbek Mama Susi sing nunggoni bayi. Dijak bercerita-cerita. Iya. Dijak nganggo tripod dok ben gak ben gak kesel dok. Boten nih. Kono tripod. Kan duduk tak cerita mriyur iki kene. Daripada awakmu kesel hawane hawa piye ngono kan, mending ning ngisor kono. Wes kita ngobrol ngene. Ngene lho Dok, ning ngisor kono lho. Madhep kono lho, madhep rene. Nah wes bo. Kita ceritane apa ya, cangkruk. Si Amit, ini apa Dok? Tambalan panci. Ya. Saya. Iki tambalan panci, gue ngerti nemokin. Di sini. Iki coba cekel ya Bu. Iki Apa Dok? Ojo mbok ketok pemirsa. Herpes pemirsa. herpes. Ojo mbok anu nih, makanya awak rasanya adem panas oh. Kok Iya, itu herpes, gak penak kabeh. Herpes pemirsa. Wes aku kancani ngobrol ya pemirsa, ki mang jadi proses makme tertunda, jadi hilang videonya itu hilang sekitar 16 menit ke depan. Pokoknya kan aku ndelok jam kan, tak mulai jam berapa, nek pamane sekitar 20 menit kan wis ketok. Aku wis nggih pun pemirsa, demikian konten hari ini, doa terbaik untuk jenengan, wis bla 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 bla. Tak delok dadak penyimpanan Anda penuh. Aku gak usah tahu Bu. Gak usah, entar wis anu. Esok. Iya. Karena Intan sing jeno merapatek kesel iki mah ibu kan wis tuwene tuwek mbek Makja keudanan terus ngeterke berkat rono rene. Biasanya kan Karo aku. Ini yo karo aku no. Apa ini sing karo Intan? Yo Dek makan Intan dijak ngetero berkat emoh bu aku pe adus iya toh. Akhirnya banyak dewe aku mbek Makja sing adu-adu. Biasanya dulu dibantu Repa, Salwa, Dio. Repa dijak Mbak Indah ning Bojonegoro ketik mang. Salwa nek kegiatan, Dio gak petukan blas aku karo Dio ket isu. Dek mah aku petoki. Ning ndi? Wonge ngempiti kumbang ambek mbokane mah. Ambek bunda. Ambek mbokane. Nah iya. Wes gak apa-apa, iki jadi cerita malam ya pemirsa. Ucap syukur alhamdulillah nggih. Pun saged kirim doa nggo almarhum Bapak, nggo almarhum mbah-mbah. Ngoten nggih. Terus tak angen-angen Makja sampean iso apan le Mak iso libur sik Mbak Yun, aku ijek ning gone Bucare iki. Bar iki. Lah sesuk aku pengen acara iki so apan. Kok sik Mbak Yun menunggu jadwal berikutnya.
Bar iki Makjah wis tuwerek-terek jadwale pemirsa. Bunda Dewi Uman dimasakno Makjah kuwi hari Senin. Wis ibu untuk hari iki mah. Bener gak Jas mah lho. Sing penting keikhlasannya, sing penting niatipun. Dene gawe berkat iso mewah sing ngantek melejit-lejit malah alhamdulillah nek iso awake dhewe nggih dienggo sedekah lebih baik sing sampai melanglang-langlang buana sampai jos-jos ngono kuwi kita malah seneng delok ngono malah pengen terok ngoten niku tapi wong yo jenenge Bu Yuni iki kan yo hanya sebutir rondo ngene iki iso istilah iso kirim doa koyo ngono kuwi alhamdulillah dene jenengan kok kadang kan kadang aku maca komentar kok aku maca komentar ngono kan lho kok pensaane seperti itu hanya seperti itu tidak seperti ini nggih beda berarti beda lah maksudnya kita melihat dari sisi manapun kan aku hanyalah butiran debu sing diparingi nyawa karo Allah wis diparingi nikmat ngeten iki saged kirim doa wis alhamdulillah ya kan ya mugi-mugi paringi sehat walafiat wis pemirsa wis pokoknya doa terbaik untuk jenengan sing selalu mensupport channel ini guys sampai di detik sekarang ini. Aku iki tenan lho pemirsa aku nak mati nulis status sampai kudu guyu biyen iki tau dadi kembang api ya pemirsa dadi kembang desa tak cerita ya ibu inget ya cuman biyen kembang desa terus menengae nek ra geneman ya ora nek geneman sing penting ora geneman bareng duwe anak Indah mbek Intan aku dadi kembang api kesenggol sithik langsung bledos dor muring-muring wis rondok tuwek ngene iki dadi kembang kembung oh ya iki sing ndek iki mbok Mas sering kembung nganu sithik kembung kerokan masuk angin nganggo terapi wis to sing penting tak jaluk siji Allah aja sampe Bu Yuni kuwi dadi kembang kempis mbok piye-piye iki mbok sithik disyukuri sing penting enek ora terus wagih melonjak-lonjak mboten napa-napa mboten ngoten niku sing penting mboten pernah padam rezekine selalu ada pokoke disyukuri terus ngoten ya Allah muga-muga aja sampai kembang kempis iki wis tuwek ini yo kembang kembung iki sing ndek nek teng mriki sak menten iki 80.000 pemirsa nastar nek tempatin jenengan sak menten iki berapa Sugone apa Ibu pabrik ya iya walah yo pemak ngene kok angel ra kaprah ya Allah Gusti iki kuwandele ra kaprah tan iki kudu nyeluk damkar tan ngene kok ibu mbok kongkon dadi lemah lunglai lemah gemulai dadi seorang ibu wis ra iso yo jare mak wis masyaallah cek kuwandel pemirsa duh iki solusine piye iki mah wis lapisan pertama iki jek enek-enek tan iki lho mang iso apa mungkin sing marai larang iki yo pemirsa saking akeh isolasi iki sesuk kok tak baleni wis mau apa nen iki tuku ki lah ya ora apa-apa lah kok jadi memang ini produksi seperti ini biar supaya awet tidak mudah kena udara jadi nek nyolasi sampai kenceng urung kena kan wis gak apa-apa iki ben dadi tambah durasi maune aku wis kentekan kehilangan aku sering pemirsa duwe konten kirane iki wis ngono kuwi loro iki memori Anda berada di titik lemah nek gak ngono pemirsa lali urung tak pencet ngono lho wis sisa sak usia aku sing ketok sing lemoti mau aku tok liya-liyane sing sak usia aku udah cerdas gitu tuh tenan pemirsa aku akan blutru kakean apa wis seneng lho ya aja mbok tele kono nek mbok injek anu nduk internet kelat review nastar pilihan Intan bismillah lembut tak review no alhamdulillah balik rolas pemirsa iki tak kita dicintane di kubudel tak apa kok bodo tak tambah nene ya to ibu untuk celengan no ndi ini ngumplong oh ini ngumplong gak resok emang panas pemirsa panas yang sembuh nanti review iki lho herpes winyo ngene lho
Wes Dang ditono Gak pemirsa. penak, Iya tapi wes awakku. istirahat. Dang. Lagi. Nah, ini loh cek mulu-mulu. Ya pun pemirsa, demikian cerita Kopior hari ini. Doa terbaik untuk jenengan semua, semoga yang sakit tampari sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga nanti diberikan Doakan naungan aku yang sembuh ya, saleh-saleh. pemirsa. Ayo. Nggih pun pemirsa nggih. Bu Yuni karo Intan pamit dulu nggih. Ndelok aku bola. Dongakno. Iya. Dongakno aku Iya. mari yo pemirsa Iya. aku ndek malah aku gak enak. Iya, iya ditongakno sing apik-apik. Ndelok jajal Bu nek siji. Kok njaluk dolang yo? Ndelok Ibu nyuwun siji. Kok njaluk dolang wis gede kok. Lah iki nyekel iki tangan kiwa Tan, ya meskipun wis gedhe gak dulang gak oleh mbek anake dhewe. Wong njaluk dulang jare bismillah. Pa? Mama dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus Keringetan sak jagung-jagung, guys. ya. Dalam. Wes, apa deh sih? Wes suasana. Rane pemirsa tak kira Salwa ki mang enek kegiatan sekolah. Jebule ki mang lagi mulai mbek Repa. Nduk, awakmu dijak mbak Indah ning Bojonegoro to, Nduk? Mbok. Walah lah gak ero temen tok jajan. Dianu, Mbok. Tumbasno jajan. Dibagi yo mbek Yaya Yoyo barang ki mang. Apa ki garuk-garuk Apa ki? Oh, garing ring. Terus ambek iki jajan. Sengko biasane apa jenenge nek bar traweh ngene lho pemirsa. Mulai golek-golek sesuatu ganyian. Ngoten mawon nggih pemirsa. Cus.